Al-Fatihah. Surat al-lazina anam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih wal-hadi ila siratika al-mustaqim wa ala haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim wa li sadri wa yassirli. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif radhiyallahu anhu wa rahimahu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wa nazala lan temurun lam maftakhara ing dalam semangsane bangga ing dalam semangsane sobal muslimun wa ahlul kitab lan ahli kitab masing-masing membanggakan diri sendiri. Akhirnya turun ayat laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab. Laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab. Laisa ora ono apa lamru perkara ini iku manuton kang den gantungaken bi amaniyikum kelawan piro-piro kekarepan sira kabeh to pengarep-arep sira kabeh wala amaniyi ahlil kitab lan ora piro-piro kekarepane ahli kitab. Kehebatan itu bukan sesuai kemauan. Terus piye bal bil amali sholihi, bal bil amali balik kelawan amal as-sholihi kang sholih. Sing penting amali. Laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab. Dudu standare adalah kekarepanmu wong mukmin juga bukan kekarepane wong ahli kitab. Dudu keinginanmu juga dudu keinginane wong ahli kitab. Tapi standare amal soleh. Bal bil amali balik kelawan amal as-solihi kang solih. As-solihi kang solih. Man utai sopone wong iku yakmal nglakoni sopeman su'an ing olo yudza mongko bakal den walas sopeman yudza mongko ben walas sopeman bi kelawan sebab su'an imma fil akhirah ono kalane ing dalam akhirat au fit dunya utawa ana kalane ing dalam dunya. Balasan Allah niku napa nek ning dunya ning akhirat maklum disiksa. Nek ning dunya fi dunya ya bil balai kelawan bilai musibah. Wal mihani lan pira-pira coba. Pira-pira coba. Wal mihani lan pira-pira coba. Balak wal mihan iku ning donya. Mangkane ora usah nyalahne wong liya nek enek apa-apa. Wa bil balai wal mihan niku kabeh balasan saka perbuatan buruk. Kama kaya keterangan warada kang tumeka apa ma fil hadis ing dalam hadis. Wala yajid lahu min dunillahi waliyaw wala nasira.
wala yajid lan ora nemu sapa man lahu manfaat kedune man lan hu manfaat maring man min dunillahi saking sakliyane Gusti Allah ay ghairihi duna sing di mana ghair duna kan kadang maknane parek kadang maknane ghair ay ghairi tegese sakliyane Gusti Allah walian orang nemu walian ing kekasih kekasih yahfadhu kang ngrekso sapa walian hu ing man wala yajid lahu min dunillahi waliya wala lan ora nemu nasiron ing kang nulungi yamnahu kang nyegah sapa nasir hu ing man minhu saking piwales saking piwales piwalese Allah niku minhu saking piwalese Allah wala yajid lahu min dunillahi waliya wala nasira. Dadi standare dudu sesuai keinginan orang tapi amale sapa sing amale elek ya tetep diwales teng Gusti Allah. Mangane wonten hadis napa mambati abihi amalu lam yusri bihi nasabu. Nasabe apik tapi kendo amale ya tetep mboten dadi. Nasab tidak bisa mempercepat derajatnya. Ora bisa ngangkat lam yusri. Ora iso mempercepat. Karena amale batik. Wis akeh contone lah. Nasab mulya tapi amale batik ya tetep sesuai dawuhe Kanjeng Nabi sing nyoto. Tetap kalah karo wong sing gak nasab biasane tapi amale sae. Man wong wis didawone Kanjeng Nabi, ape gak trimo piye ya kudu trimo. Iku wis hukume sunnatullah ngoten niku wis didawone Kanjeng Nabi. Akeh wong ora nasab akhire ilmune berkah, akeh wong nasab nyun sewu tapi aja diolo-olo. Artinya iki kanggo iktibar mawon. Dudu kanggo ngolo-ngolo. Akeh wong nasab bahkan terus nih tinggalane wong tuwa gak iso. Karena ini niku niku wis hukum sunnatullah dawuhe Kanjeng Nabi, "Man bati'a bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Laisa bi amaniikum wala amanihi ahlil kitab." Ora sesuai kemauan masing-masing. Nek sesuai karepe ya sapa wae kepengin mulya, kepengin hebat nggih kan. Tapi standare amale terus piye? Usahane piye? Pengen dadi wong alim, nasab. Tapi gak tahu ngaji. Ya tetep nek dawuh Mbah Marzuki kula diceritani bapak, bapak ngaji Mbah Marzuki. Mbah Marzuki paling sering nek ngaji dawuh, putra kiai gak gelem ngaji bodoh. Ngoten. Saestu. Anak kiai gak gelem ngaji bodoh. Leh, dawuh bodoh niku dibanter nih. Niku suwering Mbah Marzuki ngaji ngoten niku. Lha pancen nyoto ngoten niku. Tapi nek cara bangun ngoten niku aja diolo-olo. Niki dalam rangka itibar, paham nggih? Itibar. Piye-piye putrane wong alim. Dadi ya kita hormati. Tapi kita tetap nek sing dadi panutan ya kudu sing alim, dudu nasab. Standare dudu nasab. Panutan niku wong duwe ilmu. Ora nasab ngalim jelas amale apik dadene panutan. Nasab ngaji gak iso ya aja dadi panutan, kita hormati sebagai putrane wong alim, ngoten mawon. Paham ya? Aja diolo-olo kuku alat. Wong iku piye-piye tetep putrane wong alim. Ning aja dadi panutan nek wong ora ngalim. Ora duwe ilmu, amale gak apik, gak usah dadi panutan. Panutane sing jelas ilmune. Akhlake apik, ilmune apik, walaupun gak nasab dadene panutan. Bahkan pamane anak preman ilmunya jelas, nasabe apa? Amale sae, dadene panutan. Paham nggih? Laisa bi amanikum wala amanihi ahlil kitab. Jadi keberhasilan niku atau kemuliaan itu standarnya bukan kekarepan. Nek kekarepan kabeh wong pengin. Tapi amale niku pripun? May ya'mal su'ay yudzabih wala yajid lahu min dunillahi waliya wala nasira. Cuman biasanya nek wong nasab niku tetep enek berkahe. Ketika gelem bergerak niku cepet pancen. Ya iso aja direne wong pancen niku barokah e bae. Mbah bae wis kangelan suwi.
nek gelem berubah terus gelem tandang mamane malih mempeng cepet niku biasane ya wis maklum iku baru kaya wong tuwa. Tapi nek gak ya tetep mawon akeh contone sak akeh-akeh. Semono uga wong sing gak nasab berhasil iku ya sak akeh-akeh contone. Kulo niku mondok wis suwi, kanca kulo sing gak nasab sing dadi kiai wis pirang-pirang. Lha saestu. Sing kulo kenal zaman teng pondok dudu putra kiai. Dong. Sing senior kulo bahkan ada sing junior. Niku sing ilmune berkah niku mah pirang-pirang. Lah nasab. Dudu nasab kiai. Ayo. Apa ora percaya karo dawuh Kanjeng Nabi? Mambati abi amalu lam yusri bihi nasab. Laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man taisapane wong iku yakmal lamun ngamal sapa man syai'an ing suwiji-wiji minas sholihati saking pira-pira ngamal kang bagus mindakarin saking wong lanang awungsa utawa wong wadon wa huwa hale utaiman iku mukmin wong kang iman mayakmal faulaika mongko utawi samudayane mongkono-mongkono man iku yadkhuluna padha manjing sapa man lafadz yadkhuluna iku bil bina'i kelawan den mabni'ake lil maf'uli maring maf'ul wal fa'ili lan fa'il padha manjing al jannata ing swarga wala yudlamuna lan ora padha den aniaya sapa Allah sapa man lan ora padha den aniaya sapa man nakiron kelawan sak ledoe isi kurma nakiron kelawan sak ledoe isi kurma kotro nakrotin nawati tegese kelawan kira-kirane sak ledoe isi kurma waman utai sapane wong nakir niku sama nek isi kurma niku ning tengah enen kaya titik pusere lah cara uang niku ning tengah enten pusere bener-bener cilik lah niku nakir jadi sekecil itu tidak ada tidak mungkin tidak akan didolimi walaupun amal sekecil itu artinya ini wis gak bakal didolimi diungkapkan dengan bahasa nakir niku sekecil itu pun tidak didolimi ojo meneh gede wala yudlamuna nakir. Terus niki sampean delon. Wa may ya'mal minas sholihati sing wong sing amal soleh kan standare wae amal. Niku mangke dilebone swarga. Tapi mboten amal soleh tok. Wa huwa mukminun. Iki sing wong kalau ngerti wonten tokoh. Wae tokoh saiki cek urip. Bahkan duwe pondok. Dhisik tau geger mergane ning TV ngomong agama apapun asalkan perbuatannya baik nanti masuk surga. Iku apa jajal ngoten niku? Kenek pemikiran model apa? Di pondok. Mungkin dia kalimat zahire kalimat itu ndak boleh diyakini. Mungkin mamane dhewe mungkin tapi maksudnya dia mungkin tidak seperti zahire. Ya, ya monggo-monggo kalau memang maksudnya ndak seperti itu. Tapi zahire seperti itu tetap bermasalah kalimat seperti itu. Dan renek ceritane apapun agamanya ning Quran renek. Mlebu swarga niku amal apik memang standar, tapi wa huwa mukminun. Ora enak ceritane. Malah sing dia malah kufur niku diancam ki kan. Ning Quran bolak-balik diancam. Lenek agama kufur niku sudah bermanfaat, lapor rusul angel-angel ngejak tauhid nggih kan. Wis sing penting amale apik sampean agama apapun gak apa-apa wis bebas. Penyembah apa wis bebas sing penting amalmu apik apa ngono rusul. Yo gak enak sing ngoten niku. Lah ya makane ngati-ngati. Ngati-ngati iku tokoh lho duwe pondok. Nyun sewu yo. Ya mungkin mbok pondok gedhe mbok ora tapi tokoh muda duwe pondok. Wong kadang tulisane Kiai Haji. Dhisik tahun pirang kelingan rame ning
gara-gara videonya wonten cetok ngomong ngoten niku. Agama apapun tidak masalah, diwawancarai kan ini. Semua agama apapun asalkan perbuatannya baik masuk surga. Koyok-koyok nyembah apapun gak masalah, wis. Koyok-koyok ngoten iki kan. Lah niki bahaya. Iku pemikiran ngoten niku sangat berbahaya. Nek urusan toleransi, memang toleransi kita itu diperintahkan dosa gak ngelakoni ajaran toleransi sing diajarkan agama. Momone nek wong non muslim tanggone teko dizalimi tetep dosa. Malah diweden-wedeni ning Kanjeng Nabi iki kan. Sopo sing zalimi wong muslim wong kafir dimi kok besok urusane karo Kanjeng Nabi. Kurang luwih kan ngoten. Ning akhirat bermasalah karo Kanjeng Nabi. Tapi nek urusan keyakinan iku mbok yo aja di campur aduk ngoten niku lho. Santri ngatos-atos saniki pemikiran campur aduk ora karo-karuan. Ora peduli organisasine nopo saniki. Makanya kudu duwe ilmu. Zaman akhir niku ilmu niku penting. Kudu duwe guru sing jelas terus duwe berusaha nambah ilmu terus. Ben gak katut-katutan ngoten niku. Wa bandai sapane wong aila hada tegese ana wong suwiji ki maujud iku ahsanu luwe bagus apane dinan agamane mimman tinimbang saking wong aslama kang ikhlasake sapa man aslama kang ikhlasake sapa man wajahu ing amale man ing apa ing amale man ya iku makna murad wa akhlasu amalan ngan wajahu ing awak iman awak wajahu ing awak iman itulah kul juz iradatul kul tunduk total nih lho awak ini aslama kan tunduk ing koda terus ai ing koda tegese nyelametake sapa man tunduk ing koda maknanya tunduk ai ing koda tegese tunduk sapa man wa akhlasolan ikhlasake sapa man amalahu ing amaliman lillahi krana Allah wa huwa utawiman niku nek digawe rujuk ting aslama maring nek digawe ta'aluk ning aslama kan ting Quran dudu ting masalah ikhlas lillahi maring Allah aslama lillah aslamtu lillahi rabbil alamin lillahi maring Allah lillahi maring Allah wa huwa utawiman hale utawi wa huwa hale utawiman iku muhsinun wong kang nekotake suwijine Allah muwahidun tegese wong kang nyuwijake Allah wa taba'alan anut sopaman millata Ibrahima ing agamane Nabi Ibrahim alaihi salam al-muafiqota kang nyocokine limilatil islami maring agama Islam hanifan hale kang condong lafat hanifan iku halun dadi hal aima ilan tegese hale kang condong anil adyani saking pira-pira agama kulliha yas kabehane adyan condonge ilat dini maring agama al-qayyim kang jejeg kang bener wattakhodalan dadekake sinten Allahu Gusti Allah Ibrahim ing Nabi Ibrahim alaihi salam dadi akene khalilan ingkang dadi kekasih Sofiyan tegese kang dadi kekasih khalisal mahabbati kang murni demene lahu maring Allah khalisal mahabbati kang murni demene lahu maring Allah dadi khalil khalil niku mahabbah sing
menguasai seluruh jiwa, murni hanya untuk Allah. Makanya hikmahe Nabi Ismail kon beleh nggih ngoten niku. Nek cara ulam, nek cara kanu. Kekasih niku nek Gusti Allah pirsa ada benda lain, ada makhluk sing mau mengisi hatinya, Gusti Allah cemburu. Makanya diuji. Kekasih niku ngoten niku, ketika ada Sayyidina Ibrahim kan suwi sampai usia 100 nopin lagi duwe putra. Otomatis kan disayang banget. Lah ketika masuk di hatinya ditokne ning Gusti Allah, cemburu Gusti Allah. Ayo belen. Nah, ketika wis dibeleh tandang ya wis. Sebalik meneh. Nah, kurang lebih nek cara ulama ngoten. Ngene Nabi Yakub saking mahabain Nabi Yusuf, Nabi Yakub kekasih. Gusti Allah cemburu ya diproses. Dipisah. Diproses niku kekasih. Baktul Karim niku saking senengin duwe putra lanang critane iki kan digadang-gadang. Dilalah nggih dipundhut nggih kan. supaya mboten ya tambah sempurna mahabbah ning Gusti Allah. Niku apa? Sunnatullah kepada para kekasihnya. Niku sering ngoten niku nek cara ulama kurang luwih ngoten niku. Wonten sinten kula nate mitreng critane Kiai sinten? Wonten duwe anak piro ngoten. Sing siji ketok ngalim, pinter, akhlake apik. Wah, disayang banget nih wong. Bapak cara kiyaine niku ngarep-ngarep tenan, wah iki calon iki insyaallah. Lah dilalah, karena dhewe kekasih malah dijukuk sik ning Gusti Allah. Dadi kaya-kaya Gusti Allah iku moh nek enek saingane ning antine kekasih. Niku kaya-kaya wis dadi napa? Biasane ngoten niku. Wattakhadallahu Ibrahima khalila. Lanjut. Walillahi lan iku tetap kagungane Allah. Ma utawi perkara fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit. Wa malan perkara fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Milkan saking arah miliki. Wal khalqan wa khalqan lan kedadeane wa abidan lan pira-pira kawulane wa kana lan ana sinen Allahu Allah bi kulli syai'in kelawan sakabehane suwiji-wiji iku muhiton dat kang liputi apane ilman ngaweruine wa qudratan lan kuasane. Allah alam. Terus kurang sedikit malam yazal. Ailam yazal tegese ora gingsir sinten Allah iku mutasifan kang persifatan bidzalika kelawan mengkono-mengkono ilman wa qudratan. Wa kana Allah bi kulli syai'in muhita. Ihathah niku nek teng mriki tafsirane loro. Ihathah ilmu karo ihathah kudrah, paham ya? Makanya ilman wa kudratan. Ihathah ya Gusti Allah niku min haitsul ilmu min haitsul kudrah. Semua berhubungan dengan ilmune Gusti Allah. Semua bertakluk dengan kudrahe Gusti Allah. Cara ilmu tauhid nggih kudrah niku khusus teng kemungkinan. Nah, ilmu lebih luas lagi ihathah. Allah alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bi nuri wajhillahil azim alladhi malarkana 'arsyillahil azim wa qamat bihi awalimullahil azim an tusalli ala sayyidina Muhammadin dzil qadril azim wa ala ali nabiyillahil azim bi qadri 'azamati dzatillahil azim fi kulli lamhatin wa nafasin 'adada ma fi 'ilmillahil azim salatan da'imatan bi damillahil azim ta'ziman li haqqika ya maulana ya muhammad ya dzal khuluqil azim wa sallim alayhi wa ala alihi misla dhalik wa ijma bayni wa baynahu kama jama'ta bayna ar-ruhi wa nafas ظاهرا وباطنا يقظة ومناما واجعله يا ربي روحا لذاك من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. بسم
Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Qalat dawu sapa Sayyidah Aisyah kana ono sapa Nabi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku yaqumu jumenengi ibadah sapa Kanjeng Nabi minal laili saking wengi. Jadi qiyamul lail saking kuwate le qiyamul lail. Hatta tatafattar sahingga abuh apa ya bengkak tatafattar apa kodamahu delamaan lorone Kanjeng Nabi. Delamaan niku kaki sing mulai mata kaki ke bawah niku jenenge kodam delamaan. Cara tangan mata tangan maju jenenge kan epek-epek. Sikil kodam. Apa kodamahu delamaan lorone Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zolam tu sunnataman ahya zolama ila anistakan kodama utur romeu waromi. Fakultu nuli matur sapa ingsun. Fakultu nuli matur sapa ingsun lahu maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki untunge Sayyidah Aisyah kaya takok. Cara gak takok sirrul qalbiyai Nabi niku gak ketok. Lha apa kok sampai segitunya? Lima kenging kena apa? Tasna'u agawe sapa panjenengan hadza ikilah niku lho yaqumu hatta tafattara qadamahu niku wonten napa Kanjeng Nabi jenengan kok ya angel-angel salat ae dadak sampe napa sikile abuh ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal waqad ghufira hale teman-teman wis den ngapura wis dijamin ngapura sop laka ket manfaat kedune panjenengan apa ma perkara takut dama kang wis dingin apa ma ming zambika saking dosa panjenengan utawa saking dambun panjenengan wonten sing maknane saking dosane umate panjenengan waqad ghufira inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka allahumma taqaddama ming zambika sama takhor. Berarti niki nek ndelok iki kaya-kaya niki berarti kejadian niki setelah turune surat Al-Fat, surat niku. Surat Fatih niku. Wa ma ta'akhkhar lan wa malan perkara ta'akhkhar kang keri opo ma. Jenengan niku wis dijamin ngapura. Kan enak to Kanjeng Nabi. Karek turu-turu kan enak wis, nggih kan? Dadak ijik salat sampai sukune kakinya niku membengkak. Bengkak. Terus dalam rangka nopo ngoten niku. Niki untung Sayyidah Aisyah niku matur. Qala jawab sapa Kanjeng Nabi? Yo justru iku. Nek wong awam kan mikirin nek wis entuk jaminan ya wis kan selesai. Ngapain angel-angel wong wis entuk jaminan. Nek Kanjeng Nabi mboten, iki cara berpikir wong makrifat. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, afala akunu ana to mengko ora ana sapa ingsun iku abdan dadi kawula syakuron kang akeh syukure ya justru iku wae tak syukuri. Mangane akhire dadi ilmune ulama api-apike ibadah niku sing dalam rangka syukur. Ibadah krana wedi disiksa niku nggih sae, berarti sangka iman, iman siksane Gusti Allah. Ibadah krana kepengin swarga nggih sae, krana itu muncul sangka iman janjine Gusti Allah. Tapi tetap ora bandingane ibadah sing syukur. Niate krana syukur, wis pokoke syukur Gusti Allah. Syukur. Diniati syukur, ngaji ngene iki diniati syukur. Napa mawon? Syukur. Muttafaqun alaih. Hadzal hadis iku muttafaqun alaih. Masyaallah, Kanjeng Nabi halia niku istimewa. Niki jenenge ilmul hal, paham?
abdan syakuro, sholat sampai segitu niku af'al, sholat hatta tatafattor niku af'alun nabi. Nek afala akunu abdan syakuro niku ahwalun nabi. Niki sing para wong soleh niku menyelam untuk mencari niku ahwalun nabi sallallahu alaihi wasallam. Afala akunu abdan syakuro. Sama nek maca hadis ngeten niki, membaca Kanjeng Nabi ngeten niki hubungne karo liyane kados teng burdah. Ketika nyebut cerita niki teng burdah niku dihubungne karo liyane. Apa zalam tu sunnataman ahyal zalama ila anishtakat qadama hudur ramiu warami. Kanjeng Nabi niku kiamul lel sampai kakinya bengkak. Terus wasyadda min saghabin ahsha'ahu wa tawa tahtal hijarati kashan mutrafal adami. Sampai ngerti solatnya koyok ngono kuwate sampai kakinya bengkak, sampai ngerti dalam keadaan piye, dalam keadaan sering lapar. Umumnya wong nek ngelih kan yo males ki kan apa-apa. Ngelih yo leret sik lah. Gak duwe dhuwit yo sik ah. Gak semangat. Iku umum jiwa manusiawi. Tapi kan Kanjeng Nabi niku basyarun lakal basyar. Telung dino gak dahar, berbulan-bulan gak ngebul dapure. Itu ndak pengaruh. Tapi tetap seperti ini, makanya burdah itu nyebutnya indah kalimat disusun dengan, nek dipikir iya ini basarun lekal basar tenanan. Jadi merangkai cerita, berbagai cerita dirangkai, akhirnya menimbulkan kenal Kanjeng Nabi keagungannya. Sama bayang nih, umumnya wong kentean duit kan ya rada malas-malas piye iki kan. Sama tahu koran yang pondok kentean duit ya ampun nek gak tahu, berarti sama masuk santri zaman akhir nek gak tahu kentean duit. Ning pondok kok gak tau kentekan dhuwit. Mane kok apa mayoran terus ning pondok. Nek tau mesti ngrasane. Dek abote iki kan. Wis ora usah adoh-adoh kentekan dhuwit. Sampeyan poso. Poso luwe mesti tambah loyo. Ape lapo-lapo iki kan. Makane lir boyo madhape mempengo ora usah poso-posonan. Sing penting mempeng. Nek sampeyan iso mempeng karo poso tambah api. Tapi nek gak mending mempenge ora usah poso. Sah poso-posonan. Niku madhabe masayih kita. Iki krana umume wong jeneng luwe iku ya loyo. Nek Kanjeng Nabi boten. Iki sing angel iki kan. Nek ning burda malah disebutne meneh. Iku dalam keadaan sering luwe. Tapi kiamu lele koyo ngoten sampai kakinya bengkak. Iki isyarah afala aku nu abdan syakuro. Terus-terusane napa? Latal hijarati kasan mutrafal warawadat uljibali. Ketika cerita sering luwe, Kanjeng Nabi sering luwe, ojo salah paham, iku fakruh tiyarin, makanya disusul ning burdah waro wadad huljiba lusum muming dahabin an nafsihi fa'aroha ayyama samami. Ojo mbok kira fakire Kanjeng Nabi ini kaya wong krono kepeksa, panjen pengennya duwe akeh tapi gak duwe, pengen warak tapi gak iso mbawane. Kanjeng Nabi gak ngono, Kanjeng Nabi digodok gunung pengen dadi emas kang rezekine Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi gak kerso. Fakire karena beliau memilih seperti itu. Enek wong milih luwe, milih kan duwe. Niki niki ketok male. Dadi fakire fakir kersane beliau dhewe. Fakir ikhtiyarin nek istilah ulama. Terus menjalani sering gak dahar berhari-hari. Niku dijalani dengan tetap semangat khidmate teng Gusti Allah ibadah. Lah niku lho. Ente-entean kan, makanya basyarun lah kalbasyar muttafaqun alaih. Wa'anil mughirati lan saking Sayyidina Mughirah nahwuhu utai sepadane hadisi Sayyidah Aisyah muttafaqun alaih, ya rupane hadis muttafaqun alaih. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'an Ali saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu radhiyallahu anna Nabi teman satu ini Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam iku tarakahu nekani sopo Kanjeng Nabi ing Sayyidina Ali nekani sopo Kanjeng Nabi ing Sayyidina Ali wa Fatimah taing lan Sayyidah Fatimah lailatan ing dalam suwiji wengi. Waqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi ala tusalliyani ana toh ora salat sapa sira loro mbok yo salat
ala tu sholliyani mbok yo salat sapa sira loro. Ai hadza hadis mutafaqun alaih. Jenenge oprak-oprak tapi krono ahli bait oprak-oprak itu dudu masalah salat subuh. Oprak-oprak kial ulel. Lanjut. Tarakahu utawi lafa tarakahu iku atahu nekani sapa Kanjeng Nabi ing Sayyidina Ali lailan ing dalem waktu wengi. Mangane sampeyan nek dadi pengurus ngewangi apa nggugahi koncone wis niate ngoten niku. Kanjeng Nabi yang nggugahi, Kanjeng Nabi yo napa oprak-oprak salat. Wis ngoten mawon. Apa-apa dinikmati ngoten mawon. Ya mungkin enek sing rada gregetne wis teko dilakoni. Nabi Ismail nggih ngoten, wa kana ya'muru ahlahu bisholah dan seterusnya. Lanjut. Wa an Salim saking Sayyidina Salim bin Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhum. Radhiyallahu anhum. An Abi saking Abai Sayyidina Salim. Anna Rasulullah teman satu ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kola tahu sapa Kanjeng Nabi. Ni'mar rajuli iku sak bagus-baguse wong lanang. Abdullahi utawi sahabat Abdullah. Law kana lamun ono sapa Abdullah iku yusolli salat sapa Abdullah minal laili ing dalem wengi. Kala sampeyan ni'mar rajuli apa rajulu? Rajuli. Julu ni mas apa bagus-bagus sapa ar-rajul? Nikmar rajulu iku sak bagus-baguse wong lanang sapa rajul sapa ar-rajul sapa ar-rajul Abdullahi utawi Said Abdullah laukan lamun ana sapa Abdullah iku yusalah sapa Abdullah melali ing dalem wengi kala dawu sapa sahabat Salim ka sapa Sayidina Salim fakana ana sapa Abdullahi Abdullah ba'da dalika ing dalem sawise mengkono-mengkono dawu nikmar rajul iku layanamu ora tau turu sapa Abdullah minal laili ing dalem wengi ila qalilan angin kang kiti. Ai hadza hadis mutafaqun alaih. Asline ngene, minal laili sangke wengi ila qalilan angin ing dalem layanamu qalilan minal lail. Angin ing dalem wektu kiti mutafaqun alaih. Ayat kolilan minal lail. Iku nak corot tarkib sing asli, corot tarkib sing krono min sing mukodam kota niku halnya tetap sanggih bungi ya betul asli ni. Halnya tetap sanggih bungi. Ila kolilan ayat ing dalam waktu kaki dek mutafakun alaih. Lanjut. Ini Kanjeng Nabi didie, didie sahabat dekat. Putranya Sayyidina Umar. Jadi api-api uang yo Abdullah itu lah putranya Sayyidina Umar. Umpama gelem istiqomah salat wengi iku sapi-apike wong. Disindir ngoten niku. Nek sahabat disindir ngoten niku ya langsung. Lanjut. Wa Abdullah saking sahabat Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu. Wala da'u sabar Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Abdullah ya Abdullah la takun ojo ono sapa sira. Iku misla fulanin padane si fulan kana kang ana sapa fulan iku yakumu jumeneng sapa fulan alaila ing dalem wengi fataraka nuli tinggal sapa fulan qiyamal laili ing salat wengi. Iki padha hadis mutafaq alaih. Padha mawon nek iki nyindir kon istiqomah. Aja kaya wong iko. Kadang salat wengi engko bariku berhari-hari berbulan-bulan gak salat. Karepe niki istiqomah qiyamul lail. Muttafaqun alaih. Lanjut. Wa an Ibnu Mas'ud saking sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu. Ada sahabat Ibnu Mas'ud dzikiratin tutur ainda nabi dalam sadinge Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sapa rajulun wong lanang nama kang turu sapa rajul lailatan ing dalem wengi hatta asbaha sehingga manjing esuk sapa rajul hatta asbaha manjing subuh sehingga manjing subuh sapa rajul iki kelasnya ke sekedar manjing subuh lho ya dudu manjing esuk jam 7 no dudu
Kola. Kola dawu sapa Kanjeng Nabi zaka utawi mengkono-mengkono rajul iku rajulun wong lanang. Bala kang uyuhi sapa asyaitonu setan. Bala kang uyuhi sapa asyaitonu setan fi udhunahi ing dalem kuping lorone rajul. Aukola utawa dawu sapa Kanjeng Nabi fi udhuni ing dalem kupinge rajul. Ai hadza hadis muttafaq alaih. Awak itu sering diuyui kan berarti. Muttafaqun alaih. Lho, ngeten niki termasuk hadis sing butuh pendekatan iman. Kan gak ketok uyuhe setan niku. Gak ketok, tapi iman pora. Makanya niki wonten critane. Kala Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani fil Uhud Al-Muhammadiyah, teng kitab Uhud Muhammadiyah. Walaqad ra'aitu ayanan insanan min ahli zawiyah nama hatal fajr. Jadi fajar loh ya, itu hatta syamsa, hatta tulu isyamsi itu bener. Aku weruh sak moto-moto di kasef enek ahlu zawiyah santri, ahli zawiyah ini wong suluk-suluk ngoten ya, santri suluk sing turu sampai fajar, sampai masuk waktu subuh. Fakoma terus ngelilir wis subuh. Fakoma wal baulu yasilu min udhunihi. Tak delok tangi kupinge netes-netes uyuhe setan. Tapi niku gak ketok, niku sing weruh wong sing duwe basirah ngoten niku. Lha iki saestu ngoten niku. Ora kok hanya mubalaghah mboten niku saestu. Lah maksude diuyuhi mangke mburi wonten sing masalah dikencang. Lanjut. Wa an Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ana Rasulullah teman satu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kala tau sapa Kanjeng Nabi yaqitu bundeli sapa asyaitanu syaitan. Bundeli sapa asyaitanu syaitan ala qafiyati ra'si ahadikum ing atase kita sirae sira kabeh. Ing atase kita sirae salah siji sira kabeh. Idza huwa nalikane utawi ahad iku nama turu sapa ahad salasa uqadin kelawan telu pira-pira bundelan kelawan telu pira-pira bundelan yadribu mamang sapa setan apa mamang kok iso mamang oh ya ngridu ngono ae wis bisik Ya dribung ridu sapa setan ala makani kulli uktatin ing atase panggonane saben-saben bundelan ing lafat ing pengucap alaika iku tetep ing atase sira lailun utawi wengi tawilun kang dawa farkut mongko turu sira fa in istaiqadha mongko lamun nglilir sapa ahad fa dzakara nuli nyebut zikir sapa ahad Allah ing Gusti Allah taala halimulur sapa Allah inhalat mongko udar apa uqdatun bundelan siji fa in tawaddu'a mongko lamun wudu sapa ahad inhalat mongko udar apa uqdatun bundelan siji kang weneh fa in sallam mongko lamun salat sapa ahad in halat mongko udar apa uquduhu bundelan kang weneh apa uquduhu bundelan weneh ahad fa asbaha nuli dadi sapa ahad to manjing esuk sapa ahad fa asbaha dadi sapa ahad to manjing esuk sapa ahad nasiton hale trengginas nasyidun hale terengginas toyiban nafsi kang kepena atine toyiban nafsi kang kepena atine wa illalan lamun ora istaiqodo asbaha mongko dadi sopoman tuwa manjing esuk sopoman khobithan nafsi hale jembere ati kaslana hale aras-arasen ai hadza hadis muttafaq alaih makane mujarab bangkong iku nambahi aras-arasen jarab bangkong subuh niki padahal masalah dudu bangkong subuh
bangkong tahajud nek niki. La illa asbah khabisan nafsi kaslan, muttafaqun alaih. Terus lafat kofiatur rosi utawi lafat kofiatur rosi iku akhiru akhire rosi. Wa an Abdillah saking sahabat Abdillah bin Salam radhiyallahu anhu anna nabiyya teman satu ni kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kola dawu sapa kanjeng Nabi ayuhan nas heling eling manungso afsu mashhurono sapa sira kabeh mashhurono sapa sira kabeh assalamu ing salam wa'imu lan paring pangan sapa sira kabeh atau ama ing panganan wa sholatan suatu sapa sira kabeh bilaili ing dalem wengi wa nasuhale utawi manungso iku niyamun pira-pira kang turu tadkhulu mongko mlebu sapa sira kabeh al jannata ing swarga bisalamin kelawan ulu salam bisalamin kelawan sertane selamat kelawan sertane selamat. Rawing hadis sapa Tirmidzi wa qadau sapa Tirmidzi hadza hadisun hasanun sahihun. Wa an Abi Hurairah saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala tau sapa sahabat Abu Hurairah qala tau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalus siyami utawi luih bagus luih utama-utamane poso ba'da Ramadan ing dalam sawise wulan Ramadan iku syahrullahi wulane Gusti Allah al-muharramu kang den mulia agen rupane al-muharramu wulan kang den mulia agen wa afdalu sholati utawili utama-utamane sholat ba'dal faridoti ing dalam sawise sholat fardu iku sholatul laili sholat ing dalam waktu wengi ruwah ing hadis apa muslimun imam muslim. Wa'an ibni Umar saking sahabat ibni Umar radhiyallahu anhuma anna nabiyya teman satu ni kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kola tau sapa kanjeng Nabi sholatul laili utawi sholat wengi iku masna rong rokaat masna kelawan rong rokaat fa idza khifta mongko ing dalam nalikane wedi sapa sira as-subha ing waktu subuh fa autir mongko ganjilono sapa sira biwahidatin kelawan siji witire siji nek mamane tangine wis mepet meh subuh mari wudu kata wah iki nek salat witir telu rakaat kata gak nuntut ya siji ae fa autir biwahidah tafakun alaih. Lanjut wa anhu lan saking sayyidina Abu Hurairah qala ta usaba Abu Hurairah kana ana sapa annabi yo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Umar mencetak. Wa anhu lan saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala ta usaba sahabat Ibnu Umar kana ana sapa annabi yo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yusalli salat sapa kanjeng Nabi minal laili saking wengi masna kelawan rong rakaat masna kelawan rong rakaat wa yutiru lan gawe witir sinten kanjeng Nabi birok atin kelawan sak rakaat ai hadza hadis muttafaq alaih. Kita lile wong eno nek tarawih yo bangga loro-loro salatul lail niku masna-masna ora papat-papat loro-loro nanti Nabi dhewe kana yusolli minal lail masna-masna loro-loro. Lanjut. Wa'an anasi saking sahabat Anas radhiyallahu anhu qala dawu sapa sahabat Anas bin Malik kana ono sapa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yuftiru buka mokel sapa kanjeng Nabi minasyahri saking wulan hatta nadhunna sehingga nyono sapa ingsun alaya suma ing ora poso sapa kanjeng Nabi minhu saking syahrun waya sumulan poso sapa kanjeng Nabi hatta nadhuna sehingga nyono sapa ingsun ala yuftiro ingin tora tau buko mokel sapa kanjeng Nabi minhu saking syahrun sayan ing dalem suwiji-wiji ay minal yaumi sayan ing dalem suwiji-wiji ay minal yaumi. Jadi kadang mboten niku lho nek delok riwayat niki berarti
masuk bulan poso berhari-hari poso sampai berarti bulan ini mungkin akan full dengan poso. Kadang gak poso terus, gak poso terus, akhirnya sampai do bulan ini mungkin gak poso blas iki. Jadi gak mesti ngoten. Lanjut. Wa kana ana sapa Kanjeng Nabi iku la tasya'u ora karep sapa Kanjeng Nabi antarahu ing yenta ningali sapa sira ing Kanjeng Nabi minalaili saking wengi musallian hale kang salat illa ra'aitahu angin ningali sapa sira ing Kanjeng Nabi wala naiman lan ora hale turu illa ra'aitahu angin ningali sira ing Kanjeng Nabi aina iman. Maksudnya ini nek cerita yang sarai kiam mulai lekan Kanjeng Nabi mboten mesti jame ini lho, waktunya gak mesti. Makanya nek gue kepengen ngurung Kanjeng Nabi sarai yo iso saat. Makanya jam segitu mungkin pas sarai. Ketika kamu pengen ngurung Kanjeng Nabi sholat ya pas sholat. Jadi gonta ganti. Ini nek cara ulama ini batas poso nggih, kadang poso kadang mboten. Niku nek cara ulama supaya ibadah niku gak dadi adat. Nek dadi adat niku akhirnya mek krana kebiasaan ngeten lho. Paham nggih? Supaya ibadah niku mboten dadi pengadatan. Nek dadi adat akhirnya mek koyok kebiasaan. Jeneng koyok kebiasaan niku nilainya kurang sempurna. Makanya nek cara teng kitab fikih niku saumud dahri niku nggih. Wonten nggih kan istilah poso terus. Tapi tetap sing luwih utama poso Daud. Soalnya kadang gak poso, kadang poso. Iku malah abot. Nek poso terus enteng. Sampeyan tak ono wong sing poso tiap hari. Kan wis gak kepengin, koncone mangan yo gak kepengin, wis ra karep. Tapi nek kadang poso, kadang ora abot niku. Luwih abot. Makane ning Kanjeng Nabi niki metodene Kanjeng Nabi dalam ibadah. Rawang ngriwataken hadis sapa Al-Bukhari Imam Al-Bukhari. Sapa Al-Bukhari Imam Al-Bukhari. Nah, lanjut. Wa an Sayyidah Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Anna Rasul taman satune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ono sapa Kanjeng Nabi. Iku yusalli salat sapa Kanjeng Nabi 11 ing 11. Apa ne rakaatan rakaate. Takni ngarepaken sapa Sayyidah Aisyah fil laili ing dalem wengi. Yasjudu halai sujud sopo Kanjeng Nabi as-sajdata kelawan sak sujudan min dhalika saking mengkono-mengkono 11 kodroma kelawan kira-kirane waktu kodroma kelawan kira-kirane waktu yakro ukang moco sopo ahadikum salah siji siro kabeh khomsina ing 50 apane ayatan ayate qobla ayyar fa'a ing dalam sak durunge yento ngangkat sinten Kanjeng Nabi roksau ing pustakane Kanjeng Nabi wayar ka'u lan salat sapa Kanjeng Nabi lan salat sapa Kanjeng Nabi rakaat ini kelawan rong rakaat qabla salatil fajri ing dalam sak durunge salat fajar sumayataji'unuli miring sinten Kanjeng Nabi turun miring sinten Kanjeng Nabi ala siki nuli apa? Turun miring. Oh iya. Turun miring sinten Kanjeng Nabi ala siki ngatase sisi Kanjeng Nabi al aiman ikang tengen hatta yaktiyahu sehingga teko ing Kanjeng Nabi sopo al munadi wong kang undang-undang li sholati krono al rai sholat rawa ing hadis sopo al Bukhari wang Bukhari. Ini maksudnya asjudu as-sajdata min dhalika qadra ma yaqra'u ahadukum khamsin ning cara ning sarae kaifiyatu qiyamihi biha wal istihbabi itolatiha. Dadi suwi qiyame niku suwi kira-kira maca 50 ayat. Iku tahajud e Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu sapa ing hadis sapa Bukhari Imam Bukhari wallahu alam bisawab. Angel tau ditiru. Kecuali wong nek entuk pitulung. Makanya wonten tak cerita nih, wonten madhab ulama, wali, wong soleh, sing gak duwe wiridan. Soale menghindari
ada amal sing dadi pengadatan. Sama nek wiridan nek terus-terusan, akhirnya nek koyo biasa. Atine gak katut nggih kan. Tapi nek sing madhabe wis gak apa-apa, terus sisi atine katut dhewe. Ya madhabe dhewe-dhewe padha bener. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin bil lisanil jami'ah bil hadratil wasi'ah salatan tumiddu bi jismi min jismihi wa qalbi min qalbihi wa ruhi min ruhihi wa sirri min sirrihi wa ilmi min ilmihi wa amali min amalihi wa khuluqi min khuluqihi wa niyyati min niyyatihi wa wijhati min wijhatihi wa qasdi min qasdihi wa ta'udu barakatuhu alayya wa ala awladi wa ala ahli wa ala ashabi wa ala ahli asri ya nur ya nur ya nur ij'alni nuran bihaqdin nur. Bismillahirrahmanirrahim. Kamalu tarbiyatihi. Kamalu tarbiyatihi utaiki kumertilakan sampurnane tarbiyai Kanjeng Nabi. Oleh didik Kanjeng Nabi lil ummati maring ikilah umat. Wa inayatihi lan napa? Wa inayatihi lan perhatiane utawa wigatine Kanjeng Nabi. Perhatian wigati sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sangat perhatian kita alimil Qur'ani kelawan mulang Qur'an, pendidikan Al-Qur'an. Sangat digatekno masalah taklimul Qur'an. I'tana, i'tana gati perhatian sapa an-nabi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kita alimil Qur'ani kelawan mulang Qur'an, kelawan mulang Qur'an. Inayatan kelawan wigati azimatan kang agung khususon kelawan tertentune terutama lagi binisbati kelawan den bangsaaken lil sibiani maring mulang pira-pira bocah cilik niku sangat diperhatikan pendidikan anak pendidikan Qur'ane niku lho. Makane wis bener kaya wong saiki di enek TPQ enek anu wis sae sanget niku. Memang harus seperti itu sejak kecil. Lisibiani asyigori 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 biro-biro kang cilik asyigori biro-biro kang cilik asyigori biro-biro kang icik cilik asyigori biro-biro kang icik cilik asyigori biro-biro kang icik cilik hikmahe napa lan iki hikmahe mangke sak terus ya lanjut bismillahirrahmanirrahim wala syakalan ora ana mamang iku maujud anna fidzalika teman setuhune iku ing dalem mengkono-mengkono nisbah faidatun faidatun ana faidah kubra kang agung wahia utawi faidah kubra iku li ajli ayyatawajjaha krana arah yen to madhep sapa asyuhuru pira-pira bocah cilik ila i'tiqadi annallaha ta'ala maring ngiktikoti temen setuhune Allah ta'ala wa ya Allah iku rabbuhum pangerane syuhur wa anna hadalan temen setuhune iki-iki Qur'an iku kalamuhu ta'ala kalame Allah ta'ala wali ajli lan krana arahe yen to lumaku lan krana arahe yen to lumaku utawa mili apa ruhul qur'ani ruhe alquran fi qulubihim ing dalem pira-pira atine sibyan madarikihim lan pira-pira panemune sibyan wa hawasihim lan pira-pira indrone sibyan wali ajli ayatalakona lan krana arai yen to nampa lan krana arai yen to nampa sapa atif lu bocah cilik aqa idal qur'ani ing pira-pira akidah alquran mung dusyugori awet mangsa cilik wa ayyan sya'alan yen to tumiba wa ayyan sya'alan yen to tumiba lan yen to tumiba apa sapa tifel itu tumiba nasya'an niku tumbuh tumbuh
tumbuh. Wa ayan sya'alan yento tumbuh sopo tifel. Waya syubha lan dadi nom apa tifel. Ala mahabbatil Qur'ani ing atase demen Al-Qur'an. Wa ta'alukilan gumantungan bihi kelawan Al-Qur'an. Wal iktimarilan lakoni bi awamirihi kelawan piro-piro dawe Al-Qur'an. Wal intihailan ninggal an manahihi saking piro-piro panyegai Al-Qur'an. Wa takhallukilan dadekake watek bi akhlakihi kelawan piro-piro pakertine Al-Qur'an. Wasairilan lumaku ala mana hijihi ingatasi piro-piro dalane Al-Qur'an. Walidhalika ini manfaatnya 7. Hikmahnya tujuannya sejak kecil kondidik Qur'an supaya niku kabeh niku tumbuh berkembang ala mahabbatil Qur'an, demen Qur'an. Atine ku mantel. Walaupun durung paham, gak apa-apa, sing penting ku mantel sik demen iso maca. Nanti tambah gede, tambah dhuwur ngajine kan iso paham. Lanjut. Walidzalika lan krana arai mengkono-mengkono faedah kubra. Iktana gati sapa almurabbuna pira-pira wong kang didik fi hadhil umati ing dalem ikilah umat ditaklimi sibyani kelawan mulang pira bocah cilik Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Wadzalika utawi mengkono-mengkono taklimi sibyan iku aslun pokok min usulil islami saking pira-pira pokoke agama Islam. Fayang sya'una mongko podo tumbuh sopo sibyan, mongko podo tumbuh gede sopo sibyan alal fitrati ingata sewa tekang suci, alal fitrati ingata sewa tekang suci. Wayas bikulan dingini ila kulubihi maring piro-piro atine sibyan opo anwarul hikmati piro-piro nure hikmah. Qabla tamakkunil ahwa'i ing dalem sadurunge dadi kongange pira-pira hawa nafsu, ing dalem sadurunge dadi kongange pira-pira hawa nafsu minha saking kulubihim. Wasawaduha lan irenge kulubihim tamakkun dengan ngono tumancep. Ing dalem sakdu qabla tamakunil ahwa'i ing dalem sadurunge dadi tumancepe pira-pira hawa nafsu minha saking kulubihim. Wasawadiha lan pira-pira irenge kulubihim bi aqdaril maksiati sebab pira-pira kotorane maksiat. Wadzalali lan sasar kama kola kaya oleh dawuh sopo alqa'il atani nekani ing ingsun opo hawaha demen ing Laila qobla an a'rifa ing dalem sadurunge yen to ngerti sopo ingsun al hawa ing demen. Fasodafa mongko ngenani opo hawaha kolban ing ati kholian kang kosong fatamakana mongko dadi kukuh opo hawaha cinta pertama atani hawaha cintaku padanya itu datang sebelum saya mengenal cinta jari ini gitu. Akhirnya ketemu hati yang kosong langsung nancep jari ini istilah yang saya ini apa cinta pertama jadi. Kholian fatamakana semunuku arek cili maksudnya atine arek cili niku koyok HP tas tuku durung ini instalane dan diinstal jauh sampai ngasih tuwek
Qur'ane urung khatam-khatam. Naudzubillah. Nek kadung ya ndang ditempel. Ditempel wis tuwek kok durung khatam Qur'an. Ya ndang ditempel ngajine ndang serius. Jadi niki sampean eling-eling ngeten iki. Sampean nek khidmah mulang Qur'an bareng eling-eling. Iki sampean nek khidmah mulang Al-Qur'an arek-arek cilik. Iki jen betul-betul khidmah Kanjeng Nabi. Krana iktinane Kanjeng Nabi serius ngurusi masalah niki. Sampean bayangne niku ben semangat. Ben ora selak susu ndang bubarae ndang rampung jadi dinikmati Kanjeng Nabi iktinae mulang Quran ning anak-anak niku serius tenanan jadi ora usah kesusu ndang bubar ditelateni ben piye maslahate ben arek ndang iso paham ya niku kanggo penyemangat ngeten iki nek ngerti ngeten iki akhire iso niat ittiba Kanjeng Nabi sampean lungguh tok wis alamana wa Rasulullah mulang Quran beres wis lungguh alamana Rasul alamana wa Rasulullah. Wis. Siku niat paling jos niku wis. Tambahi tambono niat niat liyane ra apa-apa tapi aja lali alamana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakana lan ana sapa critane iki? Mbah Hasyim niku nate tindak teng kajen ning gone koncone Mbah Salam. Mbah Salam niku apa Mbah Dulah. Mbah Dulah niku pamane Mbah Sahal. Kula riyen mondok tengene Mbah Dulah niku. Asih menangi. Mbah Dulah niku terus nyantri termasuk nyantri murid Mbah Arwani terus dadi besane. Dhisik ya tau mondok ning Tebu Ireng ngene Mbah Hasin. Kula tasih menangi nek jamane Mbah Dulah. Lah Mbah Hasin niku ziarah silaturahim ning koncone Mbah Salam. Tekak kono ceritane niku Mbah Salam akeh mulang ngaji arek cilik-cilik. Sun Mbah Salam mau ngalim terkenal wali mursid torekoh ayo mulang arek cilik-cilik jamaahe akeh tokoh kanu putune zuriyae Mbah Mutamakin terus napa jenenge wis wong kanu lah wong karismatik mulang arek cilik-cilik ngaji Mbah sih langsung nangis aku sing durung iso nglakoni ya ngene iki si kepengin banget tapi urung iso nglakoni. Maklum Mbah Hasyim kan terus berjuang ning NU ning negara waktune kan nggih kan. Terus ngopeni santri-santri senior-senior. Nek delok critane kan ngoten. Beliau sampai nangis kepengin iso khidmah mulang arek cilik niku, mulang Quran arek cilik-cilik. Nek sampean delok Mbah Hasyim kepengin ngasih nangis. Makanya ketika kita diberi amanah ngoten niku rasak nih ngoten karo dirasak-rasak nih aja kesusu-susu ndang bubar aja kesusu rasak nih iki amanah iki napa khidmah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iki sesuatu sing diperhatikan serius ning Kanjeng Nabi khidmah kan macam-macam tapi kan ada prioritas ada macam-macam iki termasuk prioritas karena iktana iktinaan napa azimatan nek basa timri inayatan azimatan khususon apa maneh nek urusane mulang Quran arek cilik iku serius Kanjeng Nabi. Paham nggih? Sampeyan nek duwe anak bareng ngoten dipikirno Qur'ane. Aja HP tok dicekeli. Ora diurus ngajine. Atani hawa itu tanggung jawab dituntut lho. Ning akhirat niku nek cara Imam Ghazali sing paling dhisik nuntut niku keluarga misal. Mamane rezekine gak halal. Ku sing paling dhisik nuntut keluargane. Lho Gusti kula diwae rezeki gak halal. Tau gak dipulang ngaji, Gusti kula mboten dipulang ngaji. Tuntut sik, tau bojone di sing paling dhisik nuntut niku keluarga besok ning akhirat. Ngati-ngati. Makane ku ambusakum wa ahlikum nar. Sing paling dhisik nuntute keluarga besok. Makane keluarga dipikirne. dawuh Kanjeng Nabi napa adibu auladakum ala salasi khisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi. Wa qiraatil Qur'an. Telu niki lho cekelono nek didik anak nek pengen sukses. Tancepno mahabbah ning Kanjeng Nabi, mahabbah ahlil bait mulangan Qur'an. Wis to insyaallah nek telu niki mlaku, mahabbahe urip kaya cilik wis mengenal Kanjeng Nabi, mengenal dikenal ning mahabbah ahlil bait terus diwulang Qur'an. Mbok mungkin mangke wonten rada nakale titik-titik kena pengaruh lingkungan. Iku nek wis nancep mahabbah iku bali-bali. Stop. Makane tancepno sik. Pumpung ijik koyo HP anyar niku. Durung ana instalan macam-macam. Kokohkan instalane telu ning mahabbah Kanjeng Nabi, cerita-critani tentang Kanjeng Nabi wis otomatis kok mahabbah diri.
mahabah ahlil bait. Kalau zaman cilik nggih krungu wong tua kadang cerita kali. Kan kadang ngonten ahlil bait tengene bapak ngoten niku. Kok kadang mari ngono rasan-rasan. Nganu yo. Cek dawuhe guruku Mbah Taifur Somolangu dudu Mbah Taifur sing tasih suku beda. Mbah Taifur sing zaman dhisik. Nggih padha. Niku nggih Al Hasani. Mbah Taifur Kebumen Pondok Kebumen kuno. Niku napa jenenge? Bapak kula nate ngaji teng mriku lah ini. Dawuhe Mbah Taifur dhisik. Sak nakal-nakale putune Kanjeng Nabi ku engko nek 5 menit sak durunge mati mesti wis tobat. Dadi sejak kecil kula ditancepi ilmu ngoten iki akhire nggih nancep tekan sak iki. Piye-piye ahli bait niku ya harus kita hormati, paham nggih? Dadi penting ngoten niku, kenalkan sejak kecil. Kenalkan kenalne Kanjeng Nabi, diceritani tentang Kanjeng Nabi. Saya itu kula ngraosaken didikan awal mahabbah niku sangka wong tuwa. Didikan awal mahabbah sangka wong dilanjutkan guru-guru sing tambah luar biasa. Tapi awal sangka wong tuwa ngerti ceritane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku wajahe gak bunder seser yo gak lonjong, tapi rodok bunder didik-didik. Ya wis pokoke dhisik mbayangne wis ora karo-karuan pokoke iki kan. Rambute iku ngene, ora keriting, ora lurus, kulite ngene. Irunge mbak dan seterusnya bangsa ngoten iki. Sampai sak delamaan sikile diceritane kan nonton ning sama ilmu kan. Lho ngoten niku penting sejak kecil ceritane Kanjeng Nabi ku kadang apa? Jaran-jaranan apa jenenge karo Sayyidina Husain ditumpak Sayyidina Hasan ditumpaki akeh salat diceritani Kanjeng Nabi ku gendong arek cilik diuyui nggih mboten marah mboten niku krungu sejak kecil lho penting makanya penting ilmu ngaji kitab ngeten niku penting sampean kok didik anak nek atau ngaji bangsa ngeten niku piye carane ape ngenalne mahabbah nggih kan lho padahal niku metode sing sangka Kanjeng Nabi cara mendidik adibu auladakum ala salasi khisolin. Nek cara teng Faidul Qadir ini kan teng jamek sohir wonten hadis niku. Nek cara teng ala salasi khisolin ai ala mulazamati salasi khisolin. Anak niku supaya apa ya? Mulazamah iku apa? Mulazamah apa bahasane? Kelet niku lho. Kelet dengan tiga hal niki. Dengan mahabbah Kanjeng Nabi, mahabbah ibad karo Quran. Piye carane anak niku kelet. Paham nggih? Dadi nek niku fondasi sing ya selalu bersama. Mahabbah Kanjeng Nabi sing pertama harus diutamakan, terus mahabbah ahlul bait baru napa qiraatul Quran. Jangan dipisah. Hubbuna hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraatil Quran. Paham nggih? Terus niku tugas sampean bisa duwe pondok mamane. Jualin telu niku prioritas dalam tarbiyah, dalam takdib. Kenal nih mahabbah Kanjeng Nabi, mahabbah ahlul bait, Qurane pendidikan Qurane diberatekno. Paham nggih? Sampe nek duwe madin, duwe TPQ, duwe pondok umpamane besok tuwun didik keluarga sendiri telu niku. Aja dilalekne. Niki sing jelas metode sing sangka Kanjeng Nabi. Ora mungkin ora berhasil nek sangka Kanjeng Nabi. Nek dilakoni saestu. Setelah ini ceritane, nggih kan? Paham nggih, iki dieling-eling saestu. Kalau sering kan ngomong masalah niki. Aja pincang. Qurane tok mahabbah ora, utawa mahabbah tok gak diwulang Qur'an. Ya kurang sempurna. Kurang sempurna. Lanjut. Wakana lan ana sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku yastaritu nyaratake sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala wufutil arabi ing atase pira-pira tamune wong Arab ba'da islamihim ing dalem sakmuse manjing islame wufutil arab. Qiraat al-Qur'ani ing maca Al-Qur'an. Qiraat al-Qur'ani ing maca Al-Qur'an. Bainahum ing dalem antarané Arab. Bainahum ing dalem antarané Arab wa ta'limahum lan mulang Arab. Wa ta'limahum lan mulang ing Arab, wa ta'limahum lan mulang ing Arab amradhini ing masalah agama. Wa iqamatan, wa iqamatal muadzinina
lan jumenengake pira-pira muadzin tegese ngarepake jamaah. Ngarepake jamaah. Ngarepake. Oh, ngarepake. Apa dadi aliran apa ngarepake jamaah? Ya, ngarepake jamaah ngoten. Nggih. Hah? Nggih. Waikumatal muadzinin. Wallahu alam bisawab. Ya Rabbana a'tarafna bi annana tarafna fa tub 'alaina taubah fadlan wajudan manna Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.